Ngejeng atau kanca kenalkan kalau Ibrahim Narnoto. Kula Octaviano Nama Saputra, kula Arto Agilama Syatama. Ngejing kula Arcafin dari Sekolah Sakit lan kalih kameramen Angkasa Atan Algifari. Video menika kita badhe nampilaken ganggu tulodo basa Jawa ing saben dinten. Semoga dipun periksa. Apa Mas Durung. Aku saya bingung. Oh, saya tak perlu. Pak, aku harus takon tugas. Atena yang mau karo guru, gurune yang basa sing sopan. Pak, kalau coba besok tugasipun dikembalikan kapan ya? Tugasipun dikembalikan sesuk nggih. Nggih Pak, matur suwun. Dadi unggah-ungguh basa iku penting banget. Yo, supaya luwih sopan marang wong liya. Gunoke basa sing pas karo kahanan. Mugi-mugi kita saged diterapake unggah-ungguh basa saben dinten. Matur Matur suwun.